suruh munyo. Ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Nina Seremonyo. Ya, yuk, ya. Oke, guys, kali ini bahwa ini hari Jumat. Mama guys, sekolah. Ditinggal. Gaji. Dadah, di situ ae. Dadah, wis kono ya. Tik, delok tik. Dadah. Wis. Yes. Kalau balik bisa. Allah. Ya. Piye, Mak Ja? Weh. Woi. Mbak Cah, Mbak Mubrik. Woi. Ngeri. Hei, ya Allah, si Gianteng. Nanti jatuh lah, Mbak. Duk. Ya Allah. Rai, wangi, guys. Dek, nek jatuh. Ya. Mak, jat jalan-jalan, Mak. Hah? Jat jalan-jalan. Ayo, Mbak. Kok ayo, Tok? Jatuh. Jatuh, Mbak. Jatuh, Mbak. Jatuh, Mbak. Pinter. Jatuh, Mbak. Sunti, ambekan iki bene. Ya, ceramono Sunti Bakti ngono ya. Terus Sunti Bakti. Terusan sapa iki? Mulaan sepulang Mbah. Namane siapa Dik iki? Sunti Bakti Mbah Ram. Terus terusan iki Mbah Mur. Mbah Mur. Terusan Roma. Roma. Sing anu iki ya sing Mbah Kuyarangan. Iya, Mbah anu, Mbah Ti. 6. Sing Mbah Ti kuwi kok cilik. Terus 6 ya, Leni. Ya. 7. Tika. Ya. Aku. 9. Wes. Aku 10. Mae 10, terus Mbah Lah 11. Mbah Lung 12. Terus Mbah Kira. Sum. Oke, iki ngene Mak Jah, kok ngene Mak Jah. Iya. Mbah Kira. Iya. Mbak Sum, yeah. Sum tepos, yeah. Telulas. Terusan ini, wis apa sing? Terusan ini siapa aku jenis? Mbak lah wis? Wis. Mbak Wakira. Wis Mak Jah. Ya, muka-muka. Ya, sebenernya aku telur. Kan urung eneng. Dwi ini kan urung. Mbak, telur coba rekodo. Bensan itu. Dwi ini cukup sangunnya urung enek. Oh, wis, dang. Makasih ya, Mak. Lagi ini ya. Enggak. Saya dadal nggo anu Mbak, tepak kok kalah nyupir ngono. Ora anakku tegae dhewe. Lho kowe dhewe. Wes, lakon. Wes saya, guys. Montor seni ya kok. Wes ayo. Iki ora mangan kok kalau gojong bak. Langsung tak wene gini demo. Ini diketok Mbak, saya gak mesen bening. Demur, karonan, batu. Cek pemirsa. Cek tak wene nomisan, Mbok. Tak lanjut lagi yo kontene. Pemirsa. Wah, no, THR. Dek! Belanja apa rak we? Rai wong e. Ki dikei ember. Nyembatin tampani sik, Mbak. Dikasih Mak Jah ya. THR ember. Wong e wis rono. Wah, go mobil gak iso. Ya. Ya oke. Sik, guys. Ini nyembatin dulu kok. Cing, wangi, cing. Cing tak kone wangi. Cing wangi cing. Yo ndang gage nggo jaket. Mung tak kon nggo jaket kok malah moh bendo. Ngene Mbah Teh tak kasih. Ya ngomong bujah CS-ku. Alah padure jare segede, guys. Lah wong awakku gede maksud iki. Nyah kowe kowe iki ae. Ki Mbah Teh tak celuki wonge gak anu. Gak nyauri yo wis. Ini Tika, Mbak, gini Mbak Tika, wehna leh. Ya, Dut.
Mbak, anu Bu Ereza dikasih majah ngono ya. Ya Le. Majah enggak ada mbah-mbah. Heeh, guys iki. Cuma berkah ya Pak Juli untuk rezeki konggene majah. Wes. Ini ya seneng tri gue sah-sah ya kena enggak ada. Aku nek kene iki sing rupane ireng. Aku ya ireng. Wes saiki apa sesuk ae tak ndume sesuk. Sesuai. Ya wes sesuk. Pasti kita kan sesuk. Wes ditung kok, Cing. Wes ditung. Wes. Ngomong piye? Wong ya aku didoi les-lesane. Heeh. Dan di kertasnya. Enggak aku kan ini kan ikone anu. Lah memang aku apa? Kowe gede. Ya wes berarti kowe awake. Ya, aku ya mek gede siji. Enggak apa-apa le. Membaca. Lah aku gede pancen, Mbak. Gede. Kan ngono kuwi sing glonjone pira-pira kan wong ngerti. Kok Mbak sumbarang sumes sesuk ya karo blonjo ya. Ya nek wis iki gak popo ta. Aku mbak siji ya. Nggih mbah-mbah cing, ndang. Ah tak nggo isa-isa iki. Aku saiki urung mbah-mbah neh. Aku yo yo cing, pentang ning pasar titip sabun. Gak aku sabun kok. Le, pareng nang ayah yo. Ayah ning guri yo. Ya ayah dikasih majah THR ember, oke? Okay? Ya wis ndang. Iwa piye? Nggo adah lampu yo. Yo wis pinter. Oh saora nak em. Wes nek trebok nembok ayo mbok trebok nang njero omah ngono ngarep. Ora tak kancing kok tak kunci kok kono. Kok engko ngandarani wong kene. Lah tak apa ngguru ngono? Kok diumur dik ngono. Aku kan kulaan jajan ya jere ngene. Wek, bar tuku jajan akeh. Ndan ndum-ndumo kowe iki kulaan de nek wong do pesen aku ngono ki gak ngono darani anu. Ngono kok njero tak sok. Ya ya oke. Wes sing dan jupuk. Terima kasih Mak Jah. Ayo terima kasih sik mbak aku. Kene mbak aku lho mesti ngene. Iso dodol terus sampe Masuk nemu kepakku kok kalahku. Tutupi bak ya, Cing. Kamar mbok kuno. Kudungan. Terima kasih Mak Jah ya, rezeki hari ini cuma berkah di KI Ember. Terima kasih Bu Jah, semoga rezekinya lancar. Sehat selalu, panjang umur, iso dodol terus, dadi wong blonjo kan. Bu Jah bingung ya. Nek enek ku seneni. Tapi nek gak nyeneni Mak Jah ki yo lucu ngono kok yo. Mas Teh ki yo biasalah anu ki awak. Kok jadi nek ngomah yo bingung nek gak dodol yo. Anu pemirsa, iki mah aku bingung nek mobil pantok kok celak celuk pijane sapa. Dadak bujah walah maca ayu. Ya wis langsung tak kira ki anu waduh. Mak Jahi wis kondo aku, sok jemah, kok tak terno. Asin terus wae gak dodol pisan. Kan perbencaan iki. Apa apa ning pasar tuh bopo. Ya wes aku ya pekulaan lampu menjemput rezeki. Dikasih sejak kangkung Mbah Kemi kalau di ini satu kecil, aku satu ke satu. Oh, Mbah Kemi panen kangkung, Mbah. Engkau nganu lo buka bersama tuh lali terakhir. Nah, aku tak nongel lele. Nah, engkau nak nempati muling, aku buka bersama saja, aku tak muling. Jawa mas kuda. Oh, mau nempati? Jadi ambek. Iram guys. Engkau belak orang. Salim. Ada emes apa ngadai kile? Ngadai apa ngadai? Belak kui. Ada ya apa yuk? Persiapan lah. Wih, ya wis kurang pirang dina ta? Pirang-pirang dina bodone. Mbah hitung dhewe. Mbah hitung dhewe guys. Iki apa? Sabun. Wala terus aja menane manggis, guys. Kanggo cuci mulut. Berapa totalnya? 380. Oke, njaluk TR, Lek. Dhewe. Kilo ada. Aku apa rene subuh mataku ngantuk bar subuh gak sido. Balik turun neh aku. Si pemirsa bayar dulu. Mak Dewi, sak seneng em. Apa kui? Oh, lo aku kayak kerdus ah. Iya, kerdus kok melayat. Piye? Ibluk nuntung kape ora anu. Pocah ra yo amuh. Ora pinter aku. Iya. Pinter, Bos. Iki stoke mesin sih akeh apa ora? Yo wis sama nek ngono. Ki mau di lokas tak tinggal dhewe atau apa? Masa nek ndi apenan? Apa nek ndi yo? Mudik. Walah gaya dek mudik di sini. Apa nih Jawa Tengah kau nolak kok jen tak tahu tahu nih sih guys yuk kerdus kok kerdus gue seneng mah harus momok lah emang tok mana lah cara mana lah
Wes kayak kono tak guni tutup gua. Cara mana mang buk cangking, kowe nek ngetam. Yo ora mbek kon gua mbrungkut ben kena embo. Oh, sedrun bakule, guys, lho. Kowe pengen terane gini marang tuane mo? Iya. Kowe pengen terane gini marang tuane, guys. Biasa mudik kene kono kok. Ora bingung. Aku sing atuh he, ora bingung. Gak dusak ada posan nama. Aku wah. Kabeh. Wes guys, wes kene kene. Yo neh, wonge nganu, wonge gak poso loro pemirsa. Nek wong loro iki tidak diwajibkan puasa. Nek wong sehat bisa. Delok eh jembrek kok wonge biasane ora jembrek kuwi. Rencot. 400, guys. Takon mendung ini lho, Lek, ya. Takon mendung ae gen gak patek keplongor. Lah takon panas sithik ben gak kademen aku. Mbah ngono. Ndek iki panase ngeri kok. Kowe ndek iki wis lara apa rong e? Wis lara dino. Rong dino, guys. Bangetan. Wis saya mulih 400. Lu 4. Oke. Oke, oke. Apa, Be? Hah? Sampan apa nih di? Aku pengen ngejuang mbak. Oh iya. Bayain mbak. Ya bayain yang masuk nama aku gak masuk. Rumah. Udah aja titip pom bayi. Pokoknya sekolah ya? Iya. Selongka sama gak? Insya Allah dari. Jam sama pulang pemirsa, wes kita pulang dulu. Menjemput rezeki hari ini loh, tiga rezeki ya. Terima kasih, muka-muka rezeki ini lancar, sehat, panjang umur. Ngono yo lek yo. Dah yo wes, terima kasih yo lek. Tunggu lo laris, jadi aku nak kula anaknya terus. Lu kayak seneng ya mesti. Iya, laris lu seneng kan. Dah yo keadaan yo. Wes ayo lanjut kok. Lebih. Coba Vino, kau selak mulai sekolah. Vino, wonge pedang. Resi. Yo. Dek iya yo pinter kok, bambange dan resi yo. Ale. Mergo pe bodho. Bodho renjot. Satu bila. Oke, guys, sudah sampai rumah pemirsa. Dan iki tadi rezeki meneh dari kulaan lampu, guys. Wong emang ape ngetan sini ngene. Kuwi mah landang rene tak tinggal ngetan. Lek iki lampune entek pemirsa. Di sini lho. Ini wafer gak enak sih wafer buku terus ini mesti enak guys, ini mesti enak wong dikasih hampir tiap bodoh mesti dikasih terusan sama ini roti kolom juga. Kalengnya satu, di sana kalengnya juga ada itu satu. Ini pangsit sama sirup. Kena gue imbuh, kena gue imbuh anu pemirsa. Kena gue imbuh mejo, mejonya saumplik. Gue jajan gue gini Mbak Indah, Mas Dimas. Terus apa ki jenisnya di ini aku tuku gini Mbak Susi, kue kering, terus iki. Nek iki gue gawe sirup, gue sirupnya dibuka terus dikekenean, kaya enak guys. Mantap pisan. Enak lho ki larang lho. Kelapa muda. Sirup jeruk. Nek sing dinekane yo dikeki Mas Pri sirup ngene iki pemirsa. Sirup anu guys. Nek nane aku dikeki jeruk, aku mau milih sing rupa sirsak. Yo sing sirsak. Guys. Makasih yo lek wahono. Ini rezeki hari ini kulaan lampu di KITHR kena ngimbuh jajan bodo terus iki ember yang gini macah ya pemirsa kan dik mah ngasihnya dikongin dumo saya iki lah sing encing ini sesuai awes saya mau naik karo bronjo ya wes masukkan dari encing saya pakai pemirsa oke guys karek gue karek ngimbuhi loh ini tunggu macah embere. Makasih mak saya ki abot jadi mak emang enak sing enteng enak sing abot ngono. Wadah sejan sik, sejane dia ada kene. Sing ning dulu kono ya. Terus makasih mak Jah, makasih
Lek wahono paku lampung kumkur sini lancar sehat panjang umur buffer sama Mbak Susi di sore di ibu tiket yang guys tiket iya apa jenis gue kue kering Mbak Indah, Mas Dimas, pokoknya terima kasih kabeh. Engko aku karek ngemboi, paling tuku nek gelem ya pemirsa ya iki. Engko sing ku ngenek niku lho koyo kan kacang kapri di ini wis tumbas, koro wis tumbas, koro sing ocehan ku lho ge sing gedhi ngono kuwi. Karonan ku yupi senengan cah cilik-cilik ngono kuwi, guys. Ya sing enek lah engko tak ndelok ning pasar. Karungku apa yang dilihat Mbak Isma? Mbak Isma sudah pulang, alhamdulillah wes sehat, seger waras. Wes guys, gimana dari keseruannya? Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ojo lali di share banyak-banyaknya di bawah. Iklannya aja skipin terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ya. Jumat berkah dapat rezeki. Guys yo, jadi tak kena yang kamar ini. Ini yang kemarin dari Mas Dimas loh. Nek sing iki mang. Iki entukku tumbas ning Mbak Susi. Karo ndek iki tak dolno. Ini dikasih ini pemirsa. Terima kasih Mbak Susi ya, Klagen rezekine lancar sehat panjang umur. Terus Mbak Hani ya dikasi satu Mbak Hani, guys. Nek iki aku astor beli sendiri pemirsa. Beli sak kerdus isi 6 lah tak wehno bakulku sing gawene nyetori lampu. Kuwi tak kasih ambekan Fanta. Guys. Sing lampu niku lho, guys, lampu. Anu nanti piye lho yo? Aku kok bingung pemirsa. Ngene lho. Wis jane ngene. Lebok kene kabeh. Aman dari semut. Kita itu kudu bumi. Wes alhamdulillah. Saya kuker untuk kudu dewe dari Wahono, dari Mbak Endah Mas Dimas. Taruh dari Mbak Susi kimang kuker. Wes guys, terima kasih.